bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah bedhok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumbek kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Kang kuwi. Kadang kala ya masuk wong ki aja sembuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Raca wani ra? Mbok modar nek wani. Hari kono ku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh Garkaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garkaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Raca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya karo Kakang Garkaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngamet tambegan. Oke ngapa Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi terus ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Nggo namun ae. Sak bis mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampang tambahan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semantep
eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Ampun apa? Wes. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wes. Wis kaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora sah basa araku. Iya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakak Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakak Gatotkaca. Apa kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndara werku dara ora sades to. Gah aku. Kakak Gatotkaca gadangipun Kakang Dimas Antasena apa kan? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Suarane dicethake ora didoke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas nyuwun pangapunten. Kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca rasah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong Dimas. Pakene Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Gatotkaca tekan kene nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Nyanggat kurdo sroma pangga pakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ngong iro wang wang ong
karepe Dimas Antasena. Karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane. Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane? Kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja, Kakang Garuca. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatotkaca. Dimas iki sapa? Lah kok wani membo rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti. Ya, gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, niat momen yang mengarep sampe naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana apa krasana? Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing mani jajaran sekitar bawana iblis anak bodho jajaran. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Darawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontot tak krincong sikilmu. Lah nika wis bunga-bunga. Nika wis bunga-bunga. Yo, kowe kedo ngampet ambekan, kedo dadi ayo kowe.
iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi nih ketoke. Ora diajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mau ora gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sakjane iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sikil bekane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakmene ae dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku nata mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki.
wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petro ora ganti ujune gradan kula jeblok sewu. Tandangi negara. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Barang pun Kakang Prapto negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah kok Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amo. Aku yo. Iya. Kok Prabu. Ya tulisane. Kok Prabu. Sepinten kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh kok ora Bu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanat. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Kok ora Bu? Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng dhuwur culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku wae mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar Jata sing kabeh. Sabar. Kok ora Bu? Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning epek-epek. Ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala. Wah, salah ngece aku. Iya, Kiai Nenggala.
Baladewa kok nggawa geraji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Ali Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Nuwun sami kok ngateni mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai madhaipun Kakang. Wajan. Perkudara, wes ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men mutar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng dekul matos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Kudara kok larak ngono ki cara ngendi to? Kudara? Nggih. Sabar ya Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batur ketibal. Ora salin. Cuwek kok Pancanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno kuwi basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang mitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iki aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan niku kula anggap Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banji di banjiladan. Kono to amban siladan aku ngono kok banjindi. Aku kok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya.
Aku kangen karo Arimbi. Wis satu lakone satu ladeni. Sopo ae? Iki Bagong. Wasu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayib. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrujut to, ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Lho, piye kuwi? Wah, sangkleru le salen. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, ngono ki ra mau setan to ora tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirah-mirah rata Mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae karo kesengsarane awake dhewe. Ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragile jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ambuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku ki le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe apa ya iki? Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena sike. Inggih, lajeng keparingipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nira Mrata Majati dadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Si Adi aja gawe-gawe lho. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, mboten dawuh. Mrene Setyaki lho niki wis tak kendhap.